Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. SD Muhammadiyah Purwodiningratan Milenial Qurani. Sugeng enjing anak-anak. Moga anak-anak kabeh sehat wae yo. Amin. Ana ing enjing iki, anak-anak bakal sinau basa Jawa. Ana ing dina iki, anak-anak bakal sinau tembung entar. Ayo, anak-anak apa wis padha reti? Apa kuwi tembung entar? Tembung entar ya iku tetembungan kang duweni teges dudu saklugune, dudu asline, dudu bloko. Dadi tembung entar kuwi tetembungan kang duweni teges silihan utawa ana ing basa Indonesia makna konotasi utawa makna kias. Langsung wae menyang tuladane supaya anak-anak bisa paham. Tulodo siji. Weteng karet. Weteng karet kuwi saka tembung weteng lan saka tembung karet. Anak-anak ojo lali lho. Tembung entar kuwi ya iku tembung kang tegese dudu saklugune. Dadi tembung entar kuwi tegese teges silihan utawa makna kias. Dadi ana weteng, ana karet. Tegese dudu weteng saka karet. Dadi anak-anak kudu bisa ngira-ira apa kuwi weteng karet. Lah, weteng karet. Weteng, ana tembung weteng lan karet. Apa tegese? Weteng ya weteng, karet kok karet. Jadi karet kuwi bisa melar. Jadi weteng melar. Apa kok weteng melar? Nah, weteng melar kuwi tegese yaiku wong sing akeh mangane. Jadi kuwi nek wong akeh mangane lak wetenge kaya gedhe lho. Dadi weteng karet kuwi mangane akeh. Tulodo loro yaiku adus kringet. Adus kringet kuwi saka tembung adus lan saka tembung kringet. Dadi anak-anak aja lali lho, tembung entar kuwi tembung kang tegese dudu saklugune. Dadi ora langsung. Dadi nek ana tembung adus keringet kuwi ora kok adus ning nganggo banyu keringet kok ya mambu to ya. Dadi ana tembung adus. Adus kuwi apa? Wah, adus kuwi berarti ngebyur awak nganggo banyu, berarti banyune akeh ngebyuri awak. Dadi karo tembung keringet. Keringet kuwi apa? Lah, anak-anak kira-kira keringet kuwi apa? Keringet ki metune mong nek pas nyambut gawe abot utawa kerja keras. Berarti kan nek nyambut gawe mempeng, berarti keringete dong metu. Berarti nek adus keringet, keringete dong metu tur akeh kaya wong adus kuwi tegese apa? Dadi tegese adus keringet kuwi yaiku wong kang nyambut gawe abot banget, utawa ana ing bahasa Indonesia yaiku orang yang bekerja keras. Tulodo nomor telu yaiku jembar kawruhe. Jembar kawruhe kuwi saka tembung jembar lan saka tembung kawruhe. Dadi apa tegese jembar kawruhe? Tembung jembar. Jembar kuwi tegese ombo. Contohnya ombo kaya lapangan. Wah, ombo. Lan tembung sijine kawruhe. Kawruhe kuwi berarti tegese ilmune. Berarti ora kok tegese ilmune jembar kaya lapangan. Dudu lah tembung entar kuwi duweni teges kang ora saklugune. Dadi
jembar kawe. Jadi ilmu nek kuwi jembar, jembar kuwi ombo. Jadi tegese ilmune akeh. Akeh ilmune. Jadi wong sing akeh ilmune kuwi tegese apa? Wong pinter. Jadi jembar kawe kuwi tegese wong pinter. Sampun ben gampang anak-anak ngiling-eling. Apa kuwi tembung entar? Yaiku tembung entar tegese dudu langsung. Tembung entar tegese dudu langsung. Oke. Okay? Alhamdulillah pasinaon basa Jawa ana ing enjing iki wis rampung. Menawa anak-anak ana pitakonan bisa japri WA-ne Pak Ruslan. Oke? Okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing.